Bismillahirrahmanirrahim. Swara pantrang westi mring niskala kacipta purba wakaning kondo. Karo pencipta rasa karsa tirmulum yang jatmi kolir kumaraning prasidya moho luhuring budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Rama Wadula ingkang lenggeng kasuwargan ingkang satu kaluraken asmanipun Swastiastu Namo Buddhaya. Serama tentrem rahayu nugraha miwasih wilasanipun Gusti purbaning kawasa Allah Subhanahu wa taala. Mugi tansah sumedhawon kajiwa kasarira ten jiwang kulon panjenengan waradin sagung dumadi raharja niskala. Ngaturaken pambagya wilujeng dalu kunjuk panjenenganipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh paran para kasepuhan ingkang satu hambak tanuhita sumahita yusara hita ingkang satu pantes minundi wonten pangarsanipun para manggala satriyaning negari ingkang minangka pandam-pandam pengayomaning kawula dase kang sinuba ing pakurmatan linangkung Baraya Agung Wirawiyata Wiratamtama para Purna karya labet praja ingkang satu mahambek luring darma nuninggi panjenenganipun Among Driya Panata Nagri panjenenganipun Ibu Dr. Hajah Solekah Kurniawati ingkang satu humilya ing budi saderengipun sumengga kanthi suwang-suwang kawula dherekaken manengga ing pepada dalem Gusti kanthi hangangklongaken jangga tumungkling pratiwi awit sinugra kang tumanduk lan tumedak wonten kulon panjenengan ingkang siang pantara ratri datan wonten pedhatipun Iyayah Ilining Toyo Bengawan kepareng hamiwiti lampahing adicara wonten dalu kalodhangan winiji nenggih wonten ing adicara Tridasa Warsa paguyuban seni tradisional Wahyu Budi Utama jangkep ingkang kaping 3 sekawan ugi ngiras pantes dalu kalodhangan ing samangke nderekaken wonten ing adicara peningkatan kebijakan melalui media tradisional seni budaya dening Sekretaris Komisi B DPRD Provinsi Jateng Fraksi Persatuan Pembangunan mugi lampahing ing samangke wiwit lekas enggo pungkas tansah manggih bagya mulya manggih rahayu gangsar lancar kang arsa linampah. Mugi saderengipun lampahing adicara ing samangke ingkang ngaripta dening para kadang-kadang mugi ngaturaken wilujeng dalu kunjuk sedaya sagung para pirsawan ingkang kepareng rawuh wonten dalu kalodhangan winiji paring panglipur nderek nyengkuyung kadang-kadang WBU Wahyu Budi Utama paring panglipur Pametri Budaya Jawi ingkang kepareng nderekaken wungon wonten kalodhangan piniji menggah lampahing adicara ing samangke adicara ingkang kapisan pambuka kalajengaken adicara ingkang kaping kalih tanggap wacana ingkang angka sepisan saking kadang panitira ingkang kepareng sulih sarira panjenenganipun Bapak Jono tanggap wacana ingkang kaping kalih kepareng ing samangke katuraken panjenenganipun Bapak Kadus Macanen Bapak Mujari Eka Saputra. Dene tanggap wacana ingkang angka 3 ugi kaping 3 tanggap wacana saking panjenenganipun Ibu Dr. Hajah Solekah Kurniawati tanggap wacana tri jangkeping samangke mugi tansah manggih gangsar lancar ugi paripurna tanggap wacana ing samangke kalajengaken tasakuran kanthi ing samangke kadang-kadang WBU kepareng hanyamtaken ingkang sampun rinanceng paripurna adicara tasakuran lampahing gebyar budaya Jawi seni jaranan saking kadang-kadang paguyuban seni tari reok tradisional Wahyu Budi Utama ingkang kepareng hangripta lampahing pagelaran seni tari ingkang angka ing sepisaning samangke leni kawastanen tari jaranan Ida Keputri ingkang katindakaken dening para kadang-kadang WBU
Kasabet adicara gebyar tari kaping kalih gebyar budaya topeng ireng nun sewu menika gebyar seni tari ingkang angka kalih tari cengkok Tulungagung kalajengaken tari topeng ireng ugi pungkasan tari kuda luming wilujeng dalu kagem sagung para rawuh ugi sagung para pirsawan mekaten menggah lampahing adicara ingkang sinebetan ing samangke suka parisuka kepareng hanget lampahing adicara nutuk enggo titi purnaning panglipur wuyung lumantar kadang-kadang wei heu. Sagung werawuh kakung putri ingkang satubagya mulya mekaten lenggah lampahing adicara ingkang kepareng kalampahing samangke setunggal muka sawiji kaadanan mugi hangan adicara ingkang angka kalih menawi inggih tanggap wacana ingkang angka sepisan saking kadang-kadang WBU kepareng kaadani panjenenganipun bobot jono mugi wonten suka lilaning penggalih tumuju wonten ing sasana pepanggungan nuwun sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Pertama-tama mari kita selaku insan yang berpancasila mengaturkan banyak terima kasih kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas berkah rahmat yang dilimpahkan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul dengan keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Sholawat rahmat serta salam senantiasa kita sanjungkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita tunggu-tunggu syafaat pitulungan bidini wa dunya atal akhirah. Amin ya robbal alamin. Yang kami hormati Bapak-bapak Kuramil Getasan atau yang mewakili, yang kami hormati Polsek Getasan, dan tak lupa yang kami hormati Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati selaku Sekretaris Komisi B DPRD Provinsi Jateng. Mangga saderengipun ugi kawula tansah nyuwun pangapunten karena kalenggan kaunika kula kumantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Karena kalenggan punika kawula kabiji saking panitia penyelenggara gebyar tari Wahyu Budi Utomo. Bila mana panitia penyelenggara dalam mengundang jenengan sedaya kirang pranani dhateng penggalih panjenengan sedaya, kami dari warga Wahyu Budi Utomo nyuwun agunging pangapunten dhateng para panjenengan sedayanipun. Selajengipun ugi panitia ngucapaken agunging matur nuwun dumateng warga masyarakat Macanan yang telah memberi dukungan sehingga kesenian pada malam hari ini dari siang insya Allah sampai nanti bisa berjalan dengan lancar. Dan tak lupa yang lebih penting kami ucapkan kepada Bapak Arjo Surat yang mana dalam hampir tiap malam WBU latihan wonten dalipun Bapak Surat mungkin juga ganggu tetangga sebelah. Maka dari itu kami atas nama panitia penyelenggara nyuwun agunging pangapunten dhateng para panjenengan sedaya. Yang kalah pentingnya perlu kami sampaikan bahwa
Wahyu Budi Utomo sudah berbadan hukum, Pak, sudah bersertifikat. Maka terima kasih dateng panjenengan sedoyo. Boten saking panjenengan sedoyo tentunipun WBI boten saged jaya kados mekaten. Sekali lagi kami mewakili panitia penyelenggaraan. Bila mana ada kekurangan, kesalahan, minta maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin sedikit dari kami yang bisa kami sampaikan. Dan sebelum kami akhiri ada pantun. Tugu gabah campur pari, Bu Sulekah selalu di hati. Cekap sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil alim, amma ba'du. Kunjuk wonten pangarsanipun para bini sepuh, bini jiat sepuh ingkang pono ing pamawas lebda pitutur ingkang satudat kinabekten. Kunjuk dumateng pangarsanipun dumateng Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati beserta keluarga ingkang tansah kinurmatan. Dumateng panjenenganipun para bapak perangkat desa Desa Tajuk lan ugi dateng para tamu undangan ingkang tansah kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ugi tansah kalormati. So dumateng para bapak ibu pandemen pamirsa WBU ugi ing tansah kawula banggaaken. Boten kata lumpen dumateng rekan-rekan WBU ingkang ing titi wanci menika badhe paring panglipur dateng para rawuhdanipun ugi ing tansah kawula tresnani. Langkung rumiyin sumangga dateng para rawuhdanipun kita sami tansah ngunjukaken puja puji pangastuti raos syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa mbabar nugroho barokah datang kita sami sehingga ing titi wanci menika kita sami saged kanthi sareng-sareng sami makempal wonten menika dalemipun Mas Totok beserta keluarga kanthi sareng-sareng ing semangkih sami mirsani nggih menika tari-tari ingkang badhe kaaturaken saking para kadang WBU. Namung saderengipun sumangga kanthi ing wekdal dalu menika kita sami bilih ing titi wanci menika karawuhan saking Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati saha keluarga saking DPR Provinsi Jawa Tengah ing sampun kersa rawuh wonten mriki. Bilih kawula minangka ingkang dipun sepuhaken wonten ing dusun mriki, kawula tansah ngaturaken sugeng rawuh
Dateng para bapak ibu sedanipun tamu undangan langkung-langkung dumateng Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati beserta keluarga ingkang ing wekdal dalu menika sampun kersa rawuh wonten ing dusun Macanan. Bilih kanthi ing dalu menika bilih saking WBU menika kawontenaken ambal warsa. Bilih WBU mulai berdiri tahun 1991. Sampun dangu Pak Punggih, sampun kirang langkung 34 tahun. Nanging rikala semanten bilih WBU, bilih tari-tari ingkang dipun aturaken dhateng para pamirsa menika tesih sederhana sanget. Tesih ngikuti jaman ingkang sampun kapengker, jaman rumiyin. Nanging lambat laun bilih saking WBU wonten kemajuan-kemajuan sehingga para rawuhdanipun saged mirsani wontenipun WBU ingkang pentas wonten papan panggenan ingkang langkung prayogi. Lan ugi bilih kanthi ing wekdal dalu menika kawula tansah ugi ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami bilih kanthi WBU wonten ing Dusun Macanan anggenipun ambal warsa ing ori saat menika atas kerjasama bantuan saking sepindah warga masyarakat Dusun Macanan. Ping kalihipun donatur saking panjenenganipun Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati ing sampun kersa paring pendanaan kangge ulang taunipun ambal warsanipun WBU ingkang ing titi wanci menika sampun dipun wiwiti sinaosta kalawa siang saking para kadang WBU sampun mentasaken seninipun. Kawula atas nami warga Dusun Macanan, atas nami keluarga besar WBU tansah ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa upami. Bilih kados ing dipun aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Jono ing ajeng bilih saat menika Pak Bunguh bilih rumiyin WBU menika dereng gadah nggih menika badan hukumipun idakop menawi idakop menika sampun tapi dereng berbadan hukum. Lan sak menika sampun berbadan hukum niki perlu dipun mangatosi dhateng para bapak ibu sedanipun langkung-langkung saking Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati bilih kanthi ing wekdal dalu menika wontenipun sosialisasi media tradisional wonten ing Jawa Tengah menika wonten pentas sineyok ing Dusun mriki bilih kanthi kawula mawaken saking WBU Pak Bunggih langkung-langkung dhateng Ibu Dr. Hajah Kurniawati bilih menika peralatan Pak Bunggih dhateng Ibu Dr. Hajah Kurniawati nika bilih peralatan gamelan menika tesih nyewa. Sehingga setiap pentas menika tesih nyewa sedanen Pak Bunggih. Sehingga pendanaan niku kathah sanget. Pramila sakniki pun berbadan hukum nyuwun kari sanget dhateng Ibu Dr. Hajah Kurniawati selaku DPR Provinsi Jawa Tengah
lumantar dhateng Partai Persatuan Pembangunan niki nyuwun tulung tahun kedepanipun dipun usahaken dipun bantu dana hibah supados WBU saged tumbas gamelan Pak Bu nggih. Cocok nggih. Niki lan ugi semanggih panyuwun kawula mewakili saking WBU mugi-mugi saged terrealisasi. Lan ugi warga Dusun Macanan menika siap mendukung dhateng Ibu Dr. Hajah Solehah. Siapa Bu nggih ing semangke tahun yang akan datang tahun 2029 ing mbok bilih badhe majeng wontenipun pileg wontenipun Partai Persatuan Pembangunan napa teng provinsi napa teng pusat warga Dusun Macanan siap mendukung 100%. Nggih Pak Bu nggih. Amin. Dumateng para bapak ibu tamu undang sedanipun lan ugi ing mriki ugi kawula ngaturaken ageng panuwun dhateng Ibu Dr. Hajah Solehah bilih tahun menika aspirasi pembangunan talut ing Dusun Macanan menika badhe dipun laksanaken menika kathahipun 100 juta. Alhamdulillah nggih talut sebelah utara Dusun Macanan mriki. Lan ugi bilih PR-ipun pembangunan Dusun Macanan tasih kathah sanget. Dan niki galengane mawon nembe jugruk nggih karena hujan ingkang sampun kapengker niku jugruk talut Dusun Macanan nggih dereng saged terjangkau sehingga semangkih saged dipun bantu dipun usahaken melalui aspirasi saking Provinsi Jawa Tengah melalui saking Ibu Dr. Hajah Kurniawati. Dumateng para bapak ibu sedanipun lan ugi semangke ing mbok bilih para kadang rekan WBU anggenipun ngaturi panglipur dhateng para rawuh sedanipun para pandemen pamirsa kirang ngremenaken penggalih dhateng para rawuh sedanipun kawula ingkang nyuwunaken ageng isih pangapunten ingkang tanpa upami. Rinaos cekap dhateng para bapak ibu sedanipun anggen kawula matur dhateng asanipun para rawuh sedanipun namung ing mbok bilih anggen kawula matur purwa madya hingga wusana wonten lepatipun kilafipun kathah cicir cewet kuciwen atur kawula tansah nyuwun agung isih pangapunten ingkang tanpa pepindhuh. Akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur suwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, terima kasih matur sebanuwun sambutan dari beliau Bapak Kepala Dusun Macanan Bapak Mujariko Saputro, di mana telah memaparkan sejarah berdirinya WBU yang berawal dari tari klasik tentunya, yang dilanjutkan dari generasi ke generasi sehingga menjadikan satu wadah kenamaan Wahyu Budi Utomo. Semangat buat anak-anak muda semuanya, semangat buat WBU, tepuk tangan buat WBU. Terima kasih. Untuk atur acara selanjutnya, rangkaian acara sambutan dari beliau Ibu Dr. Hajah Solehah Kurniawati, dimohon untuk maju ke panggung tentunya memberikan satu paparan tujuan dan juga sesuai dengan kegiatan peningkatan kualitas kebijakan melalui media tradisional khususnya seni budaya. Kepada beliau Ibu Dr. Hajah Solehah dipersilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'du. Yang saya hormati para sesepuh bini sepuh Dusun Macanan, Desa Tajuk. Yang saya hormati jajaran pemerintah desa, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, Bapak Kadus Macanan, dan para kadus yang hadir di lingkungan Desa Tajuk yang saya hormati, Bapak Ketua RW, Bapak RT yang hadir pada malam hari ini yang saya hormati. Tidak lupa Bapak Babin Kamtipmas dan Bapak Babinsa yang hadir pada hari ini. Yang saya hormati juga teman-teman dari Wahyu Budi Utomo yang akan menghibur kita, dan seluruh warga Dusun Macanan dan sekitarnya yang hadir pada malam hari ini yang saya banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat taufik serta hidayahnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan malam hari ini kita bisa hadir bersama-sama di dalamnya Bapak Toto yang cukup luas. Terima kasih Pak Toto sudah memfasilitasi. Dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Dan perlu kita syukuri Bapak Ibu, hari ini terang benderang nggih. Ya, tadi saya pulang dari kantor Semarang menuju pulang ke Banyu Biru itu hujan Bapak Ibu. Ya alhamdulillah kok terang. Mudah-mudahan pertanda bahwa kegiatan ini mendapatkan ridho, ngaten nggih. Salawat dan salam mudah-mudahan senantiasa dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita termasuk umatnya yang nanti akan mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu yang saya hormati, pertama tentu saya menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya dan apresiasi yang sebesar-besarnya kepada panitia penyelenggara yang telah menyelenggarakan acara pada malam hari ini, terutama kaitannya dengan ulang tahun ya. Nah, ini ada kaitannya dengan tadi disampaikan oleh Bapak Kadus bahwa Wahyu Budi Utomo ini melaksanakan ulang tahunnya yang ke-34. Nah, ini sesuatu yang mungkin belum ada juga kelompok seni yang saat ini sampai usia 34 tahun. Nah, ini mungkin seusia siapa ya? Anak saya belum sampai 34 tahun. Ya, alhamdulillah. Dan saya atas nama pribadi mengucapkan selamat kepada Wahyu Budi Utomo. Semoga bertambah sukses ke depan dan bisa mencetak generasi berikutnya lebih baik dan lebih inovatif dan kreatif. Bapak Ibu yang saya hormati, kegiatan pada malam hari ini tidak lepas dari fasilitasi dari Sekretariat Dewan juga DPRD Provinsi Jawa Tengah. Hadir pada malam hari ini dari Humas Setwan, Mas Irfan dan Mas Agus. Terima kasih atas kehadirannya. Alhamdulillah sebagai anggota DPRD kami dilengkapi dengan fasilitas kegiatan untuk bertemu dengan konstituen seperti pada malam hari ini. Kalau dulu para pendahulu kita, terutama para wali, itu menyampaikan pesan kepada masyarakat, ajaran-ajarannya tidak melalui sesuatu yang menakutkan, tetapi dengan sesuatu yang
menyenangkan, menghibur. Nah ini kami dari DPRD Provinsi Jawa Tengah juga melaksanakan kegiatan yang serupa ya. Jadi ini adalah kegiatan media tradisional. Jadi kita bisa melakukan sosialisasi melalui media tradisional. Jadi pesan-pesan dari pemerintah yang penting-penting bisa kita sampaikan kepada masyarakat lewat media seni. Alhamdulillah pada malam hari ini kami bekerja sama dengan teman-teman di sini dan hari ini terlaksana dengan baik, bersinergi dengan besutan ini ya, ulang tahun gitu. Ini sesuatu yang kami apresiasi. Bapak Ibu yang saya hormati, selanjutnya mungkin kita sampaikan sedikit, jadi bahwa pemerintah Provinsi Jawa Tengah ini kita mempunyai gubernur yang baru. Pada tahun pertama pemerintahan dari gubernur yang baru itu kita melaksanakan fokus yaitu di sektor infrastruktur. Ya. Jadi semua infrastruktur nanti kita arahkan untuk mempersiapkan tahun kedua yaitu ketahanan pangan. Selanjutnya tahun ketiga kita akan fokus pada pariwisata Bapak Ibu. Nah ini sangat penting, ada kaitannya juga dengan kegiatan pada hari ini. Nah, karena pariwisata itu akan lebih optimal apabila ada atraksi Bapak Ibu. Jadi atraksi yang menarik itu akan mengundang orang untuk datang. Jadi kalau pada hari ini WBU selama 34 tahun sudah memberikan kontribusi mencetak seniman-seniman yang insya Allah nanti akan melanjutkan generasi pendahulu. Ya, ini kalau sudah sepuh-sepuh mungkin tidak bisa energi lagi sehingga ini saya melihat dusun Macanan ini banyak sekali yang passionnya adalah di seni. Nah, ini monggo kami dari DPRD Provinsi Jawa Tengah sangat mendukung apa yang dilakukan oleh masyarakat dusun Macanan. Dan tadi yang disampaikan oleh Bapak Kadus, Pak Insya Allah sangat betul sekali kalau sebuah lembaga seni itu sudah mempunyai izin, sudah mempunyai legalitas yang benar seperti SK Kemenkumham, maka itu akan lebih mudah untuk mendapatkan bantuan dari APBD, APBN. Ya, ini monggo bisa mengakses bantuan dari kami, lewat kami, DPRD Provinsi Jawa Tengah. Bila itu yang bisa saya sampaikan, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas kerjasamanya. Kelihatannya Bapak Ibu Sedoyo, adik-adik sudah tidak sabar untuk menunggu atraksi berikutnya. Ya, mungkin semakin lama semakin heboh, dan ini saya juga secara khusus anak-anak kami mengikuti ini. Alhamdulillah hari ini bertepatan dengan ulang tahun anak saya, Mbak Safira Kurota Ayun. Ya sini Mbak Safira. Ya nanti Mbak Safira nih. Insya Allah tanggal 24 nanti melaksanakan sumpah dokter. Mohon doanya nggih. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.